menjelang berbuka puasa. Makaten atas kaweningan akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wong Jawa ki nek diundang jam 5, iku setengahnya lagi teko. Lah undangan setengah jam 5 lho. Kak iso kok tepat kare mlampah menapa. Siang ini pendapat Dirman Senen. Nggih. Nggih. Wekdal panyone ibu-ibu nggih kalih buka bersama. وفي كل مكان وزمان الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Sedaya jamaah Masjid Al-Falah yang kula hormati, karena niki ngaose gabungan nggih, borongan nggih gabungane Al-Amal Selasa malam Senin malam Selasa nggih pengaosane ibu-ibu Miftahul Jannah sing Rebo siang niku. Niki kula wau sampun dianggali hukum tulung ibu-ibu ingkang ibu-ibu ngasta buku tarsana sampun nggih. Nggih nyuwun sewu Bapak-bapak, niki ibu-ibu niki enggak ada program nggih, enggak ada program saking Kementerian Agama Kolombian pikantuk bantuan sekedhik buku tarsana kados ngeten iki. Ngeten iki kangge latihan maos Al-Qur'an. Tarsana niki singkatane tartil sari nagom. Tartil niku ben maca Qur'ane bener sesuai kali tajwide. Sari ben rada cepet olehe maca Quran. Meskipun sepuh-sepuh nek dijak suwi-suwian kaya Iqra, kaya tilawati kesuwen. Butuh 6 jilid kesuwen. Ngenten iki namung sak buku, namung halamane mung 14. Jadi 14 tahun saged maos Quran. Ideale ngoten. Nagom niku artine dilagu. Dadi yo iso maca Quran bener, yo rada cepet prosese, yo iso rada lagu. Rada lho nggih, aja njaluk sing penak kaya kori-korian lho, aja yo tingkatane awak dhewe yo pokok yo rada iso lumayan ngoten. Nggih, mungkin padahal sing kori-korian juara yo aduh. Pokoke pun saged nggih. Saman niki ibu-ibu niku pikantuk bantuan kedhi niku nek mboten salah Kolombe namung 35 napa pinten nggih bukune niku nggih. Kedhi kok. Dan niku didum niku mau tasik kirang ibu-ibu niku. Niki saking Kementerian Agama niku maringi 50 sing 35 peneliti sing gangsal 12 niku teng Gedangan. Dadi enten 2 kelompok. Katakan sing mriki cuma 35 niku mawon tasik kirang ibu-ibu, karena jumlah ibu-ibu niku pengaosan nek jangkep niku ngantos swidak. Ibu-ibu niku nek ngantos ngantos jangkep. Pun samangke dibikak halaman kalih, Bu. Halaman kalih tasik kemutan mboten lagune. Ayo sowe oleh prei. Nggih halaman kalih sampun nggih. Kala waos riyin mangke diwangsuli. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Tadha'aro. Monggo. Faqaqala. Manawaha. La ayat. Kalau langsung dimulai. Tadha'aro. Faqaqala. Manawaha. La ayat. Ngandhapi baris kedua niki pun mulai digabung. Sajane niku enten peragane Pak, nggih, tapi ngapunten kula mboten mendhet
Artinya dereng mendhet soalnya itu pesen khusus. Kalau ben pesen niku pun ketelasan. Dadane enten peragane ditempel niku rada iso nirono kabeh. Tapi kula pengine niku dikali muasi kitabe ngoten iki aja. Baris kedua nggih kula iki to zo a zo fa o kala manawaha la aya ngandhapi baris ketiga zo go po a huruf diingeti saestu ko fa la ka na ma ha wa ya la a baris keempat to go la fa zo ka ko a ma ya na a wa na ma ha sampun saged maos piyambak nggih saged nggih ngandhape manakala ada saja sama kata narotama cubi tenengan maos piyambak kula sing mirenge saged nggih sing manakala 1 2 3 lagi saged sing narotamae turun narotama jadi datar naik terus turun nggih kula ulang lagi manakala kula nggih manakala go ada saja sama kata narotama nah monggo manakala 1 2 3 nah naik turun turunnya ambil biru-biru oh ngandhape kula iki do ro ba ka go do ba ta ka so ba ro sha la to ma monggo 1 2 3 naik turun wis iso ngono pinter pengen aku lagi bocah pinter-pinter ngandhapi apa kula iki ada hawa naik kalamana jagotoha khodombaan monggo piyambak 1 2 3 naik turun nah saged nggih mulai nginggil 1
ngandhap piyambak. Sarang-sarang, sarang-sarang. Ulang nggih. 1 2 3. Qadha aqo faqala manawara. Awas. La ayat. Ngandhapi. 1 2 3. Qadha lanjut turun la ayat. Anda ketiga 1 2 3 dho a qafalaka nama hawa ya la keempat 1 2 3 qawlafa doka to'ah naik mayana turun wana maha anda itu 2 3 mana kala naik ada saja naik sama kata turun narotama baris ke dorwaka 1 2 3 naik, naik, kasoba turun, syalam koma terakhir 1 2 3 ada hawa kalamana jawotoha khobobama alhamdulillahi rabbil alamin. Halaman 3 benjing jenengan maos piyambak ten griya lak guyu dhewe. Halaman 3. Nggih, halaman 3 niku jenengan maos piyambak ten griya lak guyu dhewe. Niku kudu mesem soalnya. Ibiti bingrem jiri mangke dulang ten griya. Ah benjing disetopno. Benjing nek Senin ngajeng disetopno. Ana sing mecucu kudu mecucu. Ngaji Quran itu makhorijul hurufe benakno cangkeme kudu rada moyo nggih. Mangke nek pun jilid kedua utawa jilid sing niku pertama sing rada akhir pun pena pun mulai nyandak Quran alfabet. Niki latihan ngepasno makhorijul hurufe piye nggih. Pun kudu sabar maca Quran iku kedah sabar mergi sing dijanji Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pikantuk syafaat niku salah setunggale wong sing sregep latihan maca Al-Qur'an nggih ampun nyerah ampun cilik ati senajan to aku kok gak padha karo kancaku aku kok maca gratul ora apa-apa ra usah isin nggih mboten usah isin banterne ae engko nek keliru cek krungu nggih nek keliru krungu terus dibenakne wonten nggih makane Kanjeng Nabi kan dakwaken iqraul Qur'ana fa innahu ya'ti syafi'an ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Maca Quran sing sregep oleh maca Quran belajar Quran benjing besok teng ngene akhirat teng dina kiamat Quran iku dadi penolong syafi'an kanggo wong sing sregep maca Quran. Senajan to grapul-grapul Quran dados syafaat niku mboten kudu sing apal Quran mboten. Mboten kudu sing sedina iso maca sak juz rong juz mboten. Nggih kangge tiyang sing kados kita-kita niki sing tetep berusaha maca Quran sak isane. Nggih pancen sagete ngenten mboten napa-napa. Sing dijanji kalih hadis Kanjeng Nabi niku mboten sing kudu pinter Quran. Ngerti terjemahe Quran, ngerti tafsir Quran mboten niku. Niku nggih pikantuk keistimewaan
tapi sak minimal-minimale niku gelem maca Quran niku mawon pun pikantuk syafaat. Syukur-syukur mangke diundangno ngerti artine ayat sing diwaca. Syukur-syukur ngerti hukum-hukume. Sing paling maksimal niku saged ngamalne Al-Qur'an. Lah niku sing paling diutamakne niku. Tapi sing paling minimal supados kita pikantuk syafaat Al-Qur'an nggih niku tetep sregep maca Qur'an isane. Tur ngapunten nek kelirune dielingno kancane nggih ampun mutung ampun ngamuk. Aku dielingno meneh ra budal aku. Yo aja. Niku berarti kan belajar Qur'ane mboten ikhlas lillahi ta'ala. Tiyang niku nek belajar Qur'an ikhlas lillahi ta'ala, mbok ngapunten dielingno bocah cilik, dielingno putune, dielingno anake nggih kudu gelem. Pancen ilmune Qur'an iku kalih Allah didum mboten kudu sing tuwek kok. Kadang sing oleh ilmune Qur'an iku bocah sing TPQ alit-alit niku lho. Sing malah macane lancar-lancar niku. Terus kadang kok ngerti kita kok macane tasik keliru dielingno kalih putune, Mbah macane ramu Mbah ngenten Mbah. Nggih ampun emosi, ampun mutung. Mergo kita niku belajar Quran niku belajar kalame Allah. Mboten mergo sinten-sinten. Oh. Sadaqallahul azim. Iki tarsane njing dilanjutaken mawon. Para bapak para ibu niki tasih enten wekdal nggih. Niki nek mboten salah magribe 17:59 atau 18. Nggih. Niki kula tambahi gangsal 11 menit mawon nggih. Gangsal 11 menit. Para bapak para ibu jamaah Masjid Al-Malaikat kula hormati. Kalau mben teng ngene kultum traweh kula aturaken nek landasane tiyang poso, tiyang ibadah bisa jane mboten poso mawon. Tiyang ibadah niku 3. Nggih niku 3I niku. Iman, ikhlas, ilmu nggih. Kudu iman karo Allah. Nggih mboten asal munafik. Dadi iman pancen tenanan nang Allah, pancen wong mukmin. Sing nglakoni amal saleh sing ditampi Allah, sing diganjar Allah mlebu swarga niku sing mukmin. Wa may ya'mal minas shalihati min dzakarin aw untha fa huwa mu'min. Fa ulaika yadkhuluna jannah wa la yuzlamuna nakira. Kudu mukmin, kudu iman tenanan. Mergo ngapunten, mung wong Islam lho, wong Islam. Wong kafir ngamal saleh. Wong kafir kok apik nang donya niku walesane ya nang donya. Mboten saged pikantuk walesan teng ngene akhirat. Waladina kadzabu bi ayatina wa liqa'il akhirah habitat a'malu. Wong nek sing apik nang ngene donya tapi mboten iman niku amale teng akhirat nggih hancur. Mboten gadah sangu napa mboten gadah celengan teng ngene ganjaran akhirat mboten gadah. Terus ikhlas nggih nglakoni napa-napa kudu ikhlas golek ridane Allah, golek ganjaran saking Allah. Mboten mergo sapa-sapa, mboten mergo apa-apa, namun ikhlas lillahi ta'ala. Makane ten poso diaturaken mangsa Ramadhana imanan wahtisaban. Wahtisaban golek ganjaran mung saking Allah. Dan ini surat Al-Bayyinah dijelaskan wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Kita niku mboten diperintah Allah kejaba namun diperintah ibadah Allah kanthi ikhlas, kanthi murni lillahi ta'ala. Mergo nek niate niki nyaban ya mergo Allah, ya mergo maratuwa, ya mergo Allah, ya mergo didelok wong. Niku amale ya hancur. Walau asyraku la habita anhum makanu ya'malu. Wong niku nek musyrik menyekutukan Allah termasuk dalam tujuan beribadah
yo niat mergo Allah, yo niat mergo liyane Allah, maka amale hancur. Emang. Lajeng sing ketiga sakune ilmu, kudu dielmoni saestu ibadah niku. Termasuk ibadah poso niki kita udah ngertos ilmune. Kalau mben sampun disinggung kali bahasa pokok ilmune pengertian poso nggih niku ngempet utawa nahan al-imsak nggih as-shaum ai al-imsak poso niku padha karo ngeker nahan. Makane ing napa kok subuh niku enten waktu imsak enten waktu subuh. Ben imsak niku wong-wong wis ngempet wis ora usah mangan maneh ora usah ngombe maneh mergo dilungkas wis subuh. Sajane umpama to imsak niku jek terusno sak puluhan 20-an sak napa teguk rong teguk mboten masalah. Mboten batal wong dereng subuh. Tapi kan kanggo persiapan menjelang subuh dan dimareni cepet-cepet. Lah saniki kita belajar tentang syarate poso. Kali rukune poso niku paling penting. Karena nek syarate poso, rukune poso niku mboten terpenuhi, maka posone batal. Posone batal. Tiwas ngelak, tiwas luwe. Makanya ini nopo Kanjeng Nabi ngemutaken akeh wong poso ora oleh apa-apa, gur oleh kelak karo luwe. Mergo salah satune niku posone gak dielmoni, gak ngerti syarat, gak ngerti rukune, endi sing batalne, endi sing boten batalne, akhire ngawur. Wis pokoke anut tok, melu-melu tok ae poso. Nah, akhirnya yo boten ngerti di sing batal di sing sah. Nah, kita dinten iki belajar sekedhik tentang syarat. Syarat niki perkara sing kudu dipenuhi saderenge nglampahi ibadah poso. Mulai saderenge ibadah poso sampai terus berlangsung poso niki syarat kudu tetap dipenuhi. Tapi mboten bagian saka ibadah poso. Nah niki syarat niku dipenuhi wajib, tapi ora termasuk bagian lebeti poso. Nah syarat niki enten kalih, enten syarat namanya syarat wajib, enten namanya syarat sah. Syarat wajib niku kapan wong mulai diwajibno poso niku namanya syarat wajib. Syarat sah niku syarat sing nek niki dipenuhi maka dadi penentu nggih posone dadi sah. Dadi menentukan keabsahan ibadah poso kita. Nanti yang niku nembe wajib poso niku siji nek wonge Islam. Alhamdulillah sedaya niki Islam berarti mumpun wajib poso. Nomor kali gini niku sampun balik mumpun dewasa secara agama, hati-hati. Dewasa secara agama niku mboten sami kados dewasa secara negara atau secara undang-undang mboten sami. Nek mung duwe KUA, wong diarani dewasa oleh nikah, mboten usah dispensasi. Niku umure pinten Mbak Mudri? Di Mbak Mudri mboten apa. Umure di atas pinten 19. Tapi nek dewasa mung duwe agama syariat Islam, gini ku wong sing wis mimpi basah utawa metu mani sperma niku utawa metu haid nek wedok atau nek mboten kali-kali gini ku sampun mencapai usia 15 tahun. Nah ini beda sangat. Urusan dewasa balik tenggene agama karo dewasa tenggene negara. Jadi kedua-duanya kudu diterapkan di posisinya masing-masing. Nek masalah pernikahan administrasi dan KUA, oh berarti dewasa ya melok negara. Tapi nek masalah sembahyang, sholat, poso, yo melok aturan balik secara agama. Kemudian yang ketiga niku akale sehat. Akal sehat niku napa kudu preksa dokter. Nah, mboten nganti sajane.
Tiang akale sehat niku nggadah indikator utawa tenger. Tengere nggih niku nek ditakoni pertanyaan sing sederhana saged jawab. Ngoten niku pun diarani akale sehat. Dadi jenengmu sapa, wong tuamu, bapak ibumu jenenge sapa, omamu nandi, awakmu lahir tahun piro. Nah niku pertanyaan-pertanyaan sederhana niku nek saged jawab komunikasi kanthi lancar, nggih niku namine berakal sehat. Mboten kudu ditakoki matematika sing jelimet mboten. Niku lah urusan nang sekolah, nek urusan akal sehat niku mawon pun cekap. Ketika ditanyakan pertanyaan sederhana saged jawab, ora sampai rono-rono ngoten. Ditakoki jenengmu sapa? Ya kan wingi sore. Takoki apa jawab apa ora nyambung. Nah niku akale berarti mboten sehat. Dadi ngapunten kadang enten tiyang sing ngapunten nggih sing disebut mungkin stres ditinggal bojone, terus anake kecelakaan, anake sampai stres. Stres itu kan mergo tekanan. Tapi nek ditakoki masalah simpel, masalah sederhana masih saged jawab, oh berarti dene ya akale ya sehat. Nek masalah pikirane akeh ya kabeh wong duwe masalah dhewe. Karek saged manajemen apa mboten. Terus tiyang niku wajib poso nek awake sehat. Nggih, awake sehat. Mampu awake iso dienggo poso. Dienggo poso mboten gadah penyakit kronis, mboten gadah penyakit sing terose dokter iki ra iso dienggo poso. Contoh ngapunten kathah mungkin sedherek kita napa mbah-mbah kita niku sing sampun kembang bayang nggih. Sing wis nanggone amben tok niku lho, mboten saged lapo-lapo. Niku akhire dikongkon poso ya mboten saged, pun mboten wajib pun. Nah, kantun mangke tiyang sing mboten poso niku mangke tingkatane beda-beda. Enten sing tiyang mboten poso niku ora kodho, ora nyaur, tur ora mbayar fidyah. Enten tiyang sing mboten poso tur mboten wajib bayar napa-napa. Enten sing mboten poso tapi kongkon nyaur nggih enten. Enten sing tiyang mboten poso mboten nyaur tapi dikongkon bayar fidyah nggih enten. Enten sing kena dobel. Yo kongkon poso padha nyaur, yo kongkon bayar fidyah. Niku mangke tingkatane beda-beda. Tapi sing jelas tiyang niku nek mboten sehat, badan fisike mboten mampu dijak poso, berarti pun mboten wajib poso. Katun mangke dieling-eling karo keluargane, ahli warise iki gak posoe pirang dina diitung, mangke diaturno nang ustaz. Niki mbah kula sementen dinten mboten poso niki kewajibane ya napa mangke diterangkan. Terus mangke tiyang sing mboten wajib poso niku tiyang lunga. Nah, musafir niku mboten wajib poso. Tapi enten syarate musafir sing mboten wajib poso niku nggih niku siji nek lungane niku hukume mboten haram. Lungane mboten haram. Mungkin lunga nyambut gawe kaya ngapunten supir bis. Wis sopir bis kula lek ningali masak sopir bis alhamdulillah. Kula dipingi mantuk saking Jombang mriki niku jam 1:00-an, Pak. Terus jam 3 niku nek mboten salah ndugi Maus Pati. Niku jam 3:15 niku supire ngomong nang penumpang, "Bapak Ibu niki monggo napa istirahat 15 menit sing badhe sahur monggo sahur." Seneng lho. Supire jek gelem poso. Wis husnudzon ae ngejak poso. Bagi sakernete mudhun sik mangan sik sego bungkusan masyaallah. Alhamdulillah senajan to supir bis tapi cek gelem. Padahal cara syariat sakjane mboten wajib piyambake. Mergo piyambake tenggene perjalanan terus tenggene Surabaya nang Jogja kembali maneh Jogja nang Surabaya. Mboten wajib. Tur niku kan mubah, mboten haram wong nyambut gawe. Lungane kan mboten haram. Nomor kali lungane niku safar tawil, lunga sing adoh.
lunga sing sampun mencapai 2 marhalah utawa 16 farsah utawa 4 barid utawa nek hitungane awak dhewe wis mencapai 80 kilometer wis sampeyan utawa 90 kilometer. Nah, nek cara umpama ibu-ibu alamal iki umpama kok pengen nang Jombang, nah niku kan wis luwe. Tak hitung 120 ya wis Jombang. Napa niku ngawi lho. Umpama kok ten ngene wulan poso mboten wajib poso. Nah, cuma apakah nanti kodok napa ya kok mangke. Terus syaratnya wong lunga sing mboten wajib poso niku budale sadurunge subuh. Nggih, kata sing mboten paham iki. Dadi dianggap pokoke nek lunga gak usah poso lho. Budalmu wayah apa? Nek budalmu sadurunge subuh berarti mulai subuh tek sampun ten perjalanan, berarti kondisinya sampun musafir. Tapi nek nembe budale jam 09.00 awan, berarti subuh kan statusnya tasik dereng musafir, maka tetap wajib poso. Makanya tiyang niku nek lunga, kok lungane kaya jenengan badhe ngenten mudik umpama. Lah nek mudike jenengan ten Ngrambe ora usah. Kene Ngrambe umpama kok tebe kok lho, sing sampe 80 kilo sampai 90 kilo. Napa ten Jawa Barat napa ten pundi niku. Nah niku nek umpama jenengan budale kok siang, isuke subuhe tetep wajib poso tetep wajib poso. Mangke jam 09.00 budal tetep. Nah kok umpama ten perjalanan kok sekitar jam 3 kok gak kuat. Nggih, kok lemes, apa maneh sing supir kok membahayakan. Nah, niki nembe angsal mokel. Nembe angsal mokel iki wekdal mboten kuwate. Mboten wekdal wis jam 09.00 budal berarti mokel ora oleh. Karena piyambake statusé jek wong mukil teko awal subuh wae. Nah, kejaba nek wau budale ket mulai jam 2 bengi. Nah, berarti mulai jam 2 bengi senajan to mangke kok jam 5:30 dugi rest area terus rapan, mboten napa-napa. Wong pancen mboten wajib poso, teko awal wis musafir. Senajan to mangke teko tujuan niku di jam 11 awan, mboten masalah. Nah, cuma memang sing apik dienggo poso. Tiyang niku masyaallah nek nemoni Ramadan kados ngeten niku nek gak dienggo poso eman. Rugi banget. Karena nyaur poso karo poso ten Ramadan ganjarane sami mboten? Ayo. Tiyang poso Ramadan ten bulan Ramadan karo nyaur ten gene jaba Ramadan sami mboten? Mboten sami. Mboten sami benten. Secara hukum syariat memang nggih. Memang secara hukum syariat piyambake nek mboten saged poso ten Ramadan nyaur ten jogone Ramadan. Nggih secara syariat hukum fikih. Tapi secara ganjaran waduh. Jek gedean ganjaran ning nglakoni poso ten bulan Ramadan. Makane dikuat-kuatni. Nah, kecuali nek sampun darurat saestu. Iki nek tak terus poso ini membahayakan. Nah, mongko wajib mokel. Sebagian ulama menghukumi wajib, sebagian ulama menghukumi oleh mokel. Diterusno monggo, dibatalni mboten napa-napa. Makane kita ndonga saestu teko awal Ramadan napa tanggal 1 niku salah siji donga kula. Termasuk nek budal umroh niku. Donga kula niku sehat, kuat, lancar. Niku sehat, kuat, lancar. Karena nek tanpa sehat, tanpa kuat, lancar iki masyaallah, semua urusan. Engko ana ae udure tiba-tiba ngapunten. Mungkin bukane rada gak tepat, sahure gak tepat, nencret. Enten mboten? Murus sae kan mulai subuh gak mari-mari. Enek sing masuk angin apa maneh niki musim udan. Kados ngenten niki hawane gonta-ganti. Jenengan saestu jaga sami-sami jenengan nggih jaga piyambak, keluargane nggih sami dijaga kesehatane ben saged nutup oleh poso
Nah niku syarat wajib poso. Termasuk sing terakhir niku syarat wajib poso mboten lagi haid, mboten lagi nifas. Sing ngaten niku mboten lagi haid, mboten lagi nifas. Mboten enten haid, mboten enten nifas niku mangka wajib poso. Syarat sah niku termasuk syarat sah. Jadi syarat sah karo syarat wajib niku nek digabung totale niku Islam, balik, akale sehat, terus fisike sehat, jasmani sehat, bisa dienggo poso kuat. Lajeng boten lunga, boten keadaan musafir, terus boten lagi haid nifas. Terus sing dipasani niku dina-dina sing boten haram. Nah, dina-dina sing pancen boten diharamno poso. Kaya niki Ramadan iki kan malah diperintahno poso. Dan niku nek syarat wajib syarat sah niku dilengkapi, berarti kita sampun memenuhi syarat-syarate poso. Nah, kantun niku cara wonten saderenge poso niku pun sempurna, pun lengkap. Nah, sakniki pas wayahe posoe. Pas wayahe posoe sakjane sing kudu dijangkepi namung kalih. Sing kudu dipenuhi namung kalih. Nggih niku niat karo ngempet. Niku to, niat karo ngempet. Niat bendalu kudu niat poso. Saben dalu kudu niat poso. Ngempet berarti awane mulai subuh sampai maghrib boten nangsal maem, boten nangsal ngombe, boten nangsal kumpul bojo. Nggih, ngempet saking perkara-perkara sing batal. Nek niku kali sampun dijangkepi, dilengkapi, berarti kita sampun memenuhi rukun poso. Wau kula nggih diutus ngisi ten kene kultum zuhur ten Masjid Agung Ngawi. Niku nggih kula sampaiaken babagan masalah ilmune poso. Kata tiyang sing poso niku nggur melu-melu, nggur melok-melok tapi mboten ngertos pundi sing syarat wajib, pundi sing syarat sah, pundi sing rukun. Sampai-sampai kadang mboten saged bedakne endi sing batale poso, endi sing boten batal poso. Sing mestine dadi batale poso dianggap gak batal. Sing mestine gak batal dianggap batal mergo boten duwe ilmune poso. Nah, salah satu ilmu sing kudu kita ngertosi saestu masalah poso niku niate poso. Niate poso niku minimal kali niate poso. Minimal kali. Gini ku niate niku dikrentekne teng ngene ati saben dalu. Ten saben dalu. Setiap malam ganti dina yo ganti niat. Ganti wengi yo ganti niat terus. Nek sampai dalu niku mboten enten niate poso, maka isuk sampai maghrib poso ning boten sah alias batal. Makane Kanjeng Nabi dawuh wonten ing Sunan Abi Dawud niku malam yubayit asyama fala syama lahu. Sapa wong kok bengine gak niat poso, maka posone gak sah. Posone mboten sah. Makane kudu dikrentek saestu benda kudu niat poso. Nek saged salah setunggal carane nek saged niku istiqomah nderek salat raweh sampai tutup salat witir. Niku salah siji carane. Kenging napa nggih? Karena nek kita nderek salat raweh, nderek salat witir sampai bar, niku kan mangke dibimbing kali imam pas mantun salat witir niku lho. Dibimbing niat yo mboten. Sedanten masjid musala kan ngoten. Alirane napa mawon, ormasi napa mawon, bar salat raweh salat witir niku mboten mantuk riyen sadurunge ngucapno niat poso niku. Supaya kita niku mboten kelalen. Niku nek kita saged istiqomah nderek salat raweh salat witir, niku makan niat poso saben dalu oke niku lah. Mumpun terpenuhi. Nah, tak
Saderenge napa bar donga napa saderenge donga terserah. Sing penting dhereke sampai mari witir. Nah kadang tiyang perkotaan lho iki nek mriki insyaallah mboten enten. Kadang tiyang perkotaan itu salat tarawih melu tarawih nito. Witire gak melu enten sing masyaallah derek salat iku tarawih tok, gak salat isya malah. Nggih, dugine ku pas tarawih. Pas tarawih melok jalan. Tapi salat isya ora. Masyaallah. Nek salat isya tok gak melu salat tarawih, jek lumayan. Jek lumayan lah, masih gak pantes tapi jek lumayan. Mergo wajibe wis terpenuhi. Tapi itu dia perkotaan lho, mboten murid. Niku ngakune guru-guru kula saja. Perkotaan duluan. Kene wis komat salat isya ujig padha cangkrukan entek rokok nang dalan. Dadak pas wae selu sunatan tarawih kae mlebu masjid yo apa karepe. Wae isya gak gelem melu salat, wae tarawih kok melu salat. Nah, angsal boten salat tarawih terus salat isya boten sah. Syarate salat tarawih niku dilakoni bar isaan. Bar isaan. Derek isaan kesusu-susu terus lho wis ketinggalan isya. Iki wis tarawih aku tak melu tarawih engko nang omah isya boten sah. Boten sah. Maka carane ya napa? Jenengan meskipun imami sholat tarawih, jenengan niati sholat isya. Loh, beda lah, betul apa-apa. Betul apa-apa, so imami sholat 2 rakaat salam, jenengan sholat 4 rakaat. Berarti kan kantun nambahi kaya sholat makmum masbuk niku. Nggih. Dadi isyae dijangkepi sik, baru tarawih. Lah kadang sing niat tiang-tiang sing dugine keri-keri makmum masbuk niku tarawih melu tarawih. Lah ditakoki, "Lah wis isya engko nang omah." Lho yo apa? Wong gurung isaan kok tarawih. Syarate salat tarawih niku sampun isya badal isya niku. Badal isya niku mboten namung wektu tapi sudah melakukan. Mboten nggih mboten sah. Makane hati-hati. Niku niat nggih. Pertama kita lek nderek salat tarawih salat witir kanthi istiqomah kanthi jangkep sampai bar niku niat sampun terpenuhi. Nomor kali carane Pak kula kadang mboten saged melu tarawih, kadang yo kerja dalu macam-macam wonten perkotaan niku. Niku teng HP dipasang alarm niat. Jadi alarm itu dikek tulisan, alarm sahur, alarm niat, alarm iktikaf niku dikek jeneng. Ben mangke kita ngerti, oh aku guru niat. Utawa wis mari niat terus dibaleni malih ben tambah mantap. Karena niat niku menjadi pondasi sah utawa mboten sae poso iki kita weman saestu kita nggo oleh ngelak oleh luwe tapi posone dianggap mboten sah. Ngoten nggih. Mugi kita saged nglampahi kanthi tuntas poso Ramadan iki kanthi sehat, kuat lan amin amin ya rabbal. Enten jadi tanggungan babagan poso nggih monggo. Masalah menawi sonten pun salat tarawih terus dalu jam 3 salat tahajud saged napa? Nggih, saged monggo. Salat tarawih bar wonten dalune salat tahajud monggo. Tapi witire gak usah dibaleni. Mboten nggih. Nggih, witire nek jenengan sampun ten mriki sampun melu tarawih niku mangke ten dalune sing salat jam 3 jam kali niku gur salat tahajud, hajat, tasbih, nggih. Nah, pokoknya mboten witir. La witroni fil laili. Tidak boleh ada 2 witir dalam satu malam. Wonten nggih kita malih? Monggo. Kita kedatangan tamu yang lagi safar atau tamu dari Jawa yang non muslim itu, kita wajib menawari sebulan. Oh nggih. Nah, dados nek umpama pas poso ini ditinggal iki. Nek kita pas posone poso wajib kaya Ramadan, terus ketekan tamu.
Tamu niki nek teko lunga niku kan kaya wau mboten wajib poso. Utawa tamu sing non muslim mboten poso. Maka adabe sing duwe omah nyuguhi daharan, nyuguhi utawa nawari makanan minuman, monggo mboten napa-napa. Tapi kita mboten usah melu batal nih. Nah, niki kadang sing salah paham terus melu batal nih mboten usah. Nek posone wajib kita mboten usah melu batal. Tapi nek kita posone sunah, delok-delok tafsir namine nek teng fikih. Nek tamune niku gak gelem mangan, gak gelem ngombe, kejaba kita melu mangan melu ngombe, maka sunnahe dibatalne poso sunah. Kaya umpama kita pas wae poso Syawal benjing lho, badul riyadin kan biasanya mbah-mbah iki sregep poso langsung disusul poso Syawal nggih 6 dina niku. Lah riyaya awal-awal kan jek kathah tamu nggih. Lah tamune niku tipene gak gelem mangan lek sing duwe omah gak melu mangan. Nah nek tamune tipe ngoten niku jenengan sunah batalne posone jenengan. Pokoke mboten wajib lho, mboten poso nyaur. Nek jenengan poso nyaur gak dibatalne. Tapi nek tamune niku halah tamuku lo tak suguhi tok lho tipene kaya Pak Idam. Tamu sing duwe omah durung mangan wis melu mangan sik Pak Idam. Nah nek ngoten niku mboten bisa dibatalne jenengan. Makane delok-delok piye. Sing duwe omah niku batalne poso ya apa? Jenise tamune ya ngono. Ngoten nggih. Wonten kabeh sekedar mari buka pas mangke buka keduake tunggal. Lah niki teh, Pak. Mangke nek buka pertama saderenge diunjuk utawa didahar mau donga sebelum makan nggih Allahumma barik lana nggih terus monggo mangke sing enten kurma nggih kurma sing teh monggo bar nonton bar batalne terus nembe doa buka puasa sing ngangge Allah malaka sewu nggih monggo sing ngangge dahar domaku nggih monggo nggih terus pengin donga sing tambah dawa monggo niku mandine donga niku dongane wong poso pas buka niku nggih jenengan gadah hajat. Pokoke urutane doa sebelum makan, terus didahar sekedhik, terus donga buka puasa, terus donga sak hajate jenengan. Ngoten nggih. Kemudian manfaatnya subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ditenggo ngantos waktune pas. Ojo kesusu, emang kurang pirang menit wis disasak nggih. Nek dereng wektune ampun, emang ditahan pirang menit gedhi malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.